Ning kono malah ning kono malah anggere bawane blegedut entok. Lho. Malah sorene malah rapo. Dan anakmu kuwi ngomong pengen kura-kura. Ya ya Dinda ya awas ini. Yo mono tapi pelangi. Senenge Dinda ya Allah. Ya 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 ya. Apa malu ya Lele? Cuma seneng wedi dek. Ayo ya. Dek kelang lan go iku ya. Kayane. Ora gawe klambi iku. Paris aku yo ora iso ari. Gledet. Hasil ya, ayah lo ngambil ini ke? Ngambil mas? Ngambil ya. Alon-alon gue ya mbak kelem ke si Raiko. Lo beli tisu nih mbak. Karena tuh langsung kok kono gaya nanti ngambil terhadap tisu. Tarik beli bae. Sisi nana om. Sisi ini lama tuh ngamu nih. Ayah kok mau ngelek, ayah mbak pas mbak kena ini mau apa? Orang. Tidak apa-apa, tidak apa-apa, tidak apa-apa.